Alhamdulillah. Assalamualaikum dulur kabeh. Saiki aku ana ning tendas, iki guriku ana UGD lur. Wes mungkin penyelamat iki panasé ra pekat, bawane sumuk. Kempringet kabeh gembrobios. Iki rasane kudu ngombe es iki. Ayo mrene wae ya. Iki ta iki ana es dawet susu jahe. Terus ana cemoe berak ya. Ayo melu aku ngombe es dawet. Tumbas. Monggo. Napa niki, Mas? Biasa. Cemue. Cemue ada. Es dawet. Susu plus susu jahe. Wah, mantep. Panase ngene iki enake. Es dawet ta? Es dawet. Okay. Terus karo adem-adem cemue. Oke, okay, Ci. Niki dusun apa, Mas? Desa Tendas Tayu ya. Tayu. Oke. Masuk. Nek buka jam pinten? Buka mulai pagi. Pagi jam? Jam 7 jam 8 lah. Oh, ngantos nyanopo niku? Buka 24 jam. Buka e 24 jam? 24 jam. Widih, mantap jiwa wis 24 jam. Dari mana ini, Mas? Dari sana Ngemplak, Mas. Ngemplak? Celereng, Mas. Wah. Lagane ada-ada makan tadi, Mas. Ngemplak Celereng nggih. Iki suatu minuman penyegar siang hari recommended. Nggih. Penemuan baru pembasmi corona. Pembasmi corona ya, nggih ya. Pembasmi corona. Cemue pembasmi corona. Pencegah, Ding. Pencegah. Iya, dong. Cemue pencegah corona. Mantep, Mas ya. Dawet sih. Niku sing ireng napa niku? Tahu. Tahu. Paring niku. Paring campur-campur. Campur kula. Sampeyan, Mas? Kula sing paling rekomendasi mawon, sing jenengan sip. Cemue mawon. Duh, tapi panas-panas. Cemue. Sesuk pas sudah tak rene. Iya. Es dawet ah. Es dawet mawon, Mas. Cuacanane trik. Niku cendole, Mas, nggih. Pertama niku sing paling ngandep napa, wong? Gula merah. Gula merah. Gula aren. Gula Jawa. Gula Jawa asli, nggih. Mantap jiwa. Niku cendol nggih. Cendole. Tahu. Sur wah seger tenan. Kalau masih meruntus. Soalnya cendol masih meruntus. Tahu dulu. Ben lho klik ke piro iki. Lah bos ibu lan lagi ya. Dia tak ibu terus dia atau ibu ra kok Mas. Piye? Seger dah. Panas-panas. Golek sing seger-seger langsung merapat ning Desa Tendas Tayu. Ono es dawet. Nek pengen anget-anget ana cemoe. Ana susu plus jahe anget-anget di warung UGD. Penangkal corona. Di warung UGD, Mas ya. UGD napa niki? Usaha golek duit. Usaha golek duit ya. Panggone iki ana ning Tendas nggir etan. Pokoke iki ana tugu Tendas ya kuwi. Nah, wis tekan go ning kidul dalan ana jenenge UGD.
Neng sampingku iki sing duwe UGD usaha golek duit neng desa Tendas Kecamatan Tayu. Iki aku nyoba sing dawet es dawet ya Mas ya. Iya, yeah. Es dawet. Iki pun bikak tahun pinten Mas? Dan baru setengah satu tahunan. Setengah satu tahun tapi gune kuwi penak, nyaman, gun tongkrong-tongkrong. Pokoknya sip. Nek kue saka etan, iku burine SMA Tayu, metu kidul SMA Tayu ku lho. Nah, kuwi lurus wae ngulon, terus mengko ana gapura Desa Tendas. Maju sithik kidul dalan, kok ketemu ana tulisane UGD. Ngono lho nek butuh seger-seger rene wae. Tak udeke sik. Ngono. Piambean Mas nek. Piambean. Ngantos dalu kan? Nggih. Dalu kopi ngene kuwi ya. Kopi. Semua. Semua jane menane kuwana sing ngene iki. Malam sangat dingin. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Suwak grill rapakat lor. Hawa ini pas tenan karo panas yang ini kan. Cocoknya ngombe es dawet gini iki. Alhamdulillah. Kene-kene, iku ya ana jajan-jajane lor. Iki jajane ana triping telo. Ana kacang. Kacang godhok, driping gedhang. Iki ana jenang ya, Mas ya? Jenang. Iki ana jenang, Lur. Wah, iki biasane nek pas buwuh iki lagi entuk ngenean iki. Tane kene ana terus, Mas ya? Mantep. Alhamdulillah. Wes entek lur. Iki mau es dawete enake pol. Nih pengen sing seger-seger langsung rene wae lur. Oke, matur suwun wis nonton videoku. Mugi-mugi ana faedah ya lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.